ben waya lingsir wengi mripate iki ora iso turu tansah kelingan sliramu wong bakos kang dadi bebujanku bingung rasane hatiku arep sambat nanging karo sapa rasane ora kuwo rasane hatiku sansaya nelongso Reggae music. Wis tak lali malah sansaya kelingan nganti tekan besok kapan konku ngendem ora bisa turu Iyo. apa iki sing jenenge wong kang lagi ketemen asmara rasa satra bisa lali esok awal bengi tansah beda ati yang bareng lagi music Ica Cahaya. He ah he. He ah he. Lah ya ngono Cak. Lah ra ngono to joget barang. Lah jan. Uhui. Ayo yo yo. Wasik. So we ha ayo no. bingung We, hatiku arep So nanging he he. sapa Iyo aya oh. rasane ora kuwo rasane hatiku sansaya nelongso aku disawer kita lagu apa Dumes ya wis bawaan So he he ha ha he ser so mlebu sithik majelep malah sangsaya kelingan nganti tekan besok kapan konku ngendem ora bisa turu so apa Wey, iki sing woyo. senengi? Oh, he ah asmara Oi naduk rasa satra bisa lali esok awan bengi tansah beda ati esok awan bengi tansah beda so wah so ya satu kolesi campur-campur ya.